leres, Mas. Bener kan jadi kok ngetutne. Iki ya gampang celutak. Oh alah. Ah. Kula ya gek ngerti kok ya walah. Mulane berarti kula aman, Ji. Kurmes. Oh, napa? Jenengan teng mriki Kurmes. Pak. Teng mriki. Iki tanggoku asline, jalur iki tanggoku. Pak rek. Aku jadi ketua DPR iki jadi anak buahku. Ulang-ulangan kuwi ganteng-ganteng ngene kok. Ngene iki lawak ini sing mulang kula Pak Cah. Iki biyen iki maling ta. Kowe iki lho. Biyen kena tau maling dadi apike kaya ngono kuwi. Mas, ya Mas, tulung sama nyanyi wong loro. Nggih. Padha lanang ape ngambung ngiran. Ora. Ngerti poso apa ora sampean? Alhamdulillah. Pangapunten. Nggih, nggih. Pak Heru pangapunten, nyun pangapunten. Sembah suwun sanget. Ya Mas Luduk. Nggih, Oh nggih. diaturke Bapak. Nggih, Bapak. Alhamdulillah. Lah sampean iku tangga kula lho. Nggih, Alhamdulillah, niku. Cing. Kula niku nggih apal kalian jenengan wong biyen tau nyalonne wali kota ora dadi jenenge. Iya, bener. Tapi paling tidak biarpun tidak menjadi pemimpin, Ya. beliaunya bisa memimpin keluarga besarnya yang menjadi keluarga yang berkualitas dan berkuantitas. Itu yang saya maksud seperti itu. Ngono lho. Ngene lho, Le. Nggih dawuh. Wong enek sing kesampiran pangkat tapi ora iso nindakne pakaryane. Leres, leres. Lek Pak Heru ora kesampiran tapi darmane kaya wong duwe jabatan. Ki lho, pokoke nek dalang ki poso ditanggap Iki dhewe duluan sing lho. ngelem ngene Iki iki. wis pas ngene iki. Pak Heru ki hotele sak nggon-nggon. Nggih. Maksud gondrong ya ngono. Pripun? Sobo niki lho hotel ndi-ndi. Iki Hotel kok di- sama hotelnya tapi beda bahasanya kok. akhirnya tanggapan matur suwun Mbak Nuwun. Terima kasih Mbak Nuwun Pak Heru. Alhamdulillah barakallah. Atur suwun Pak Heru nggih. Ojo balik. Matur sembah nuwun. Mpun to, ngene to. Wis ngene ta. Tak tonyo tenan kok iso. Ngremenke penggalihe Nggih. satu lagu. Eh, dan Pak. Lagi munggah Iki kan hajate kan ulang tahunnya putu. Nggih. Cih. Putu kula. Iki sik putu, sesuk ulang tahun buyut. Loh, oh berarti Bapak ya dipujeke muga-muga panjang yuswa. Amin. Wong ki nek kersa berbagi kebahagiaan sesama umat, insya Allah beliaunya pasti dibagian dengan hati Allah. jenenge apa? Sembako niki? Heeh. Oh sembakone didomke. Pak, sing pojoke jenenge tukangnya apa? Tukang kenong. Oh kena. Menika tukang syuting, bojo dhewe tukang Sama syuting ini. menika. Oke. Kang Bonang. Mbah, tukang bonang. Nah, Bonang. nggih. Aku delok ning ngarep wis Wah, niku rekoso dhewe, Pak. Pak Heru lungke. Ngadeg aku apa tidak tibur. Mboten. Pak Heru. Yaine sehat kok iso. Gedang rene. Iya, sing aku kok. Niki mungkin nek yoga dunggake kabeh sing nabuhi sinten to, Pak? Ya nyetel YouTube, Pak. Nggih, masyaallah. Nggih. Alhamdulillah. Barakallah. Oke. Alhamdulillah, barakallah ya. Wis. Eh. Wis, oh, alhamdulillah. Anu, Niki. Lah, Tanganmu. Wah, Sing ki wong kaya tai. Pak Heru ya gak ilmu konggonku. Gak ilmu konggonku. Wayange rung bar ilmune turun. Ilmu konggonku itu. Nggih, matur nuwun. Siap. Pak Heru, Pak Heru terima kasih. Putu, Cih. aja isin ojo. Pak Jokri. Pak Heru. Pak Jokritik Joklutu kok joisin. Loh, enggak. Dulu Pak Heru itu penggemarnya Bapak Dewi, Pak Julego, Iya, iya. Pak Joyce, Iya, iya. ngono lho. Nggih. Mula diteruske tongkat estafet sampai dengan saya. Sampai teko Ngawi dulu saya. Jenengan nggih. Alhamdulillah nggih sehat selalu nggih Pak Heru. Nyopir angkot temen. Sehat selalu Pak Heru. Makasih sembah nuwun, sembah nuwun. Matur nuwun, Mbak. Siap. Sedaya mawon. Nggih, sami-sami Kula Bapak. aturi pinarak teng gubuk kula lek pas liwat nglegok. Amin. Jangan pangapunten Pak Heru, sarene panjenengan sampun maringi arta menika wonten kenang-kenangan saking Mas Gondrong. Lah. Kowe engko tak kebruk ndasmu kok. Ah kuwi helme tukang son kok iso. Pak Heru sembah nuwun. Tepuk tangan kagem Pak Heru torong matur nuwun. Wah, masyaallah kiai kok kaya ngeten. Nganu, aku nyuwun sampean duet ya. Siap, nggih. Wah, Nggih, siap. kulino kula kali niki. Pak Heru ning kene iki. Nontonnya ning kene, Pak. Tenang saja, Pak. Ki jane apane masun to jane iki? Masun ki Kok ketoke karo masun kok mantuk. Kang Gambu. Aku itu Kang Gambu. Wah, masyaallah. Iki kan ngajari kesabaran. Hati-hati lho. Iki penanggap ngendi-ngendi kena masuni gendam tok isine.
Iki fenomena iki nek ra kegendam masuk ra mungkin Iki sok tahu biyen kok ngene ditinggal tangane to. Terus saya Pak Heru kula tingali napa niku rajae astanipun. ketinggalanipun jenengan niku hotelnya tambah melih. Amin amin. Niki ketinggalan kamare niki saya gede. Alhamdulillah. Ngelem ya. Iya iya. Ora ngerti karepe to. Si pripun? THR pokoknya. Teman-teman karo Gaweke sing rada rancak mawon. Oke. Ayo kene Mbak Elisa, sama Mbak Tatin Tatin. kene. Iya. Ki moko yo chemistry to. Lagune apa? derek. Sing ramen apa? Ya mergo iki kan suasananya kan poso. Nggih. Iki duet lagune Umi. Lah. Wengko tak toyo tenan kok iso. Ayo duet sing kepenak wae Oke. tetep ya kene. Apa lagune? Lagune jelak tuk kowe iso ora? Saged. Lah ya lagune apa? Pijetono kuwi lho. Lah kok ampleng iki kok. Lagumu lho apa? Poso dandan barang iku. Lah piye lho? Kula tak nderek yu Tatin kalih Mbak Elisa, ayo. Apa Mbak Elisa? Jo guyu ya. Jauh seneng ngopo salah. Nek seneng guyu, akeh guyu sehat. Senting gundulmu. Senting. desa. Wong sudah pedul kalau aku senting. Karepe iki penting ora kok Seneng. Bohogyo. Bohogyo iki mau ke Jogja mampir ning Partomino. Numpake bis mandolo. Toyo tadi, kayak janda baru kena apa ki Trisno apa ki jenenge Duk? Nah lintang asmoro. Wis kene. Bapak ben lenggah karo midhangetke sih. Ayo coba wis. Penake ra iki jan. Lintang asmoro. Oke, siap. Aku dadi agen. Mek kur dadi agen. Mas, Aku mek loro. iya kuwi. Agen kok germo. Heh? Agen kok germo ndenggelmu. Maksudnya ya golekne wong-wong lho. wong iki nek wis dianggep bapak, kuwi kon bupak. Iya, iya. Nek wis dianggep kuwi mbah, ya kon tambah. Iya, iya. Nek wis ditimbali bapak kuwi piye-piye kudu iso nampa. Ngono lho. Ngene iki awake dhewe lak minangka dadi Anu le, aku ngene lho, iki kan sik sak gebok to. Nggih. Tapi kan dikekne aku didel balekne ning saen. Kok jenengan kula kadung salaman bablas kok iso. Tak kira batinku alhamdulillah membantu kelancaran perekonomianku. Tapi Pak Heru harus taten dong. Mboten. Bisi aku kok. Pripun ta? Anu, tatene karo Elisa Yundi. Ayo taten Pak aku ngundang. Mari ngono, sampean kan taten apa demen? Aku sing tak demeni wong wedok sing ya sing kaya taten iki ngono. Ngono, mangemek sampean to. Tak omongi. Aja percaya. Lah piye? Sing batin kuwi asline ya dalange dhewe. Ning anu lho matur nuwun. Aku yakin, aku kalau Pak Heru Toro ki wis plek nun sewu. Oh sudah hafal. Sudah hafal. Oleh Pak Heru Toro ki nun sewu, itu jiwanya itu nun sewu. Bakal tresnani sak kabeh. Wong wedok kabeh ditresnani, Tidak wong lanang kabeh membeda-bedakan. ditresnani, ora beda itu siji lan sijine. Betul. Tapi lek ngomongne spesifik secara wanita secara spesifik, wis mek dalange dhewe. Hati-hati awakmu. Mau wis dicekel tanganmu to? Sis, engko langsung tayamum. Bahasane ya S3 ya. Kok iso mbok kon tayamum nyapa? Langsung mlebu kowe. Kok iso mbok kon tayamum? Apa ta? Kok aja galak-galakmu. Kangen aku. Aku lama tidak jumpa nak ya aja galak-galak. Aku iki kangen karo awakmu. Kangen ya nek kangen aja galak to, Mas. Asline Golek bojo ki sing milenial. Bojo kok basa ora nasional blas. Nih. Ngerti bojomu? Pendampingku ini luar biasa. Bedo. Beda ngono. Kelase bedo Jelaskan, Dik. Kelase bedo bendino yo pilates ngono. Ngono lho bedo. Pilates. Pilates yo apa? Kuwi sejenis olahraga lho. Olahraga. Dewe olahragane main push up tok ya, Mas ya? Fitness. Push up Tuk, tok. Dalam Elisa cang ditomongane kaya siji lho. Dibandromo. Cang omahmu ndi omahmu kok kaya beda karo liyane. Bojo kula niki luar pulau. Nggih nggih. Oh, dari luar nggih. Bojo kula menika luar angkasa. Menika termasuk Luar angkasa opo? Apa lho? lho kita termasuk Pluto lho ya jadi Wong ki nek nuwun sewu tanggung jawab ya tanggung jawab. Iya. Pangapunten lho Mas Gondrong. Nggih. Janipun kula nggih pengin nyontoh kados Pak Heru ngeten niki. Sembodo. Yen weh-weh Kene kok uyar-uyur tukone iki ngedum sembako ki lho. Ya, bagian sembako. Ya mending Pak Heru nanggap wis ngedum sembako. Lah sampean iki ditanggap ora ngedum sembako ya. Ya ngene. Ngono.
Iki malah beneran kok. Mas. Kaya aku persis nek bodoh aku ya ngene. Alah. Pak Heru Torong ki ya lek arep riyo kuwi ngedu sembako. Sampeyan lek arep riyo kuwi mesti ngedu masalah. Awong kos kakimu jempolane jebol wis dadak. Ngomongke. Niki Pak, ya Gus ampun. Anu, Pak, anu close tunggal nggih, close tunggal kula. Lah, kowe iki jare wis sukses. Wong dek iki ya buka jajan ning arep omah ngono lho kok iso. Ngono. Sukses baku kopi. Sukses Pak. Niki alhamdulillah angkringan mlaku sakniki teng arep omah buka dasar jajan barang. Jajan gundulmu. Dodol kolak barang Pak. Ngono. Dodol kolak gundulmu. Aku iki golek takjil tak dol neh ngono lho. Tak kira-kira dodol. Golek takjil mubeng terus tak dol neh. Lah iya. Tapi motor muntek ya. Alhamdulillah aku sekmu begitu poso iki ya jual beli aku. Jual beli kendaraan. Iya, dadi ngedol motor tuku beras. Aku sekmu ngono. Walah lah kuwi jenenge ngirit nek kowe. Tapi lak to omahku sekmu. Ah, iki omahe, Nduk. Kok nek mampir pangkling sampean. Wis dicet apik, Mas. Ya. Omah iki dicet. Lah nyapa mbok cet kan? Arepe tak dol. Tak kira nek arepe boto mbok nyari aja. Apa-apa. Pak Heru itu adalah pemimpin yang luar biasa. Niku Luar biasa. Oke, kula pangapunten. Senasa piyainya gerah tapi masih ada semangat yang tinggi untuk berbaur dengan masyarakat. Ya. Inilah bukti Bapak Heru yang biarpun tidak menjadi penjabat tapi selalu cinta kepada masyarakat. Dungane enek, Mas. Nggih pripun? Sang cucu sing diulang tahuni pada Nggih. hari ini Nggih. kan ulang tahun kelima. Nggih, nggih. Terus Iku iso kaya simbai. Lah Amin niki, amin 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 amin. kula dibopong dindit muga-muga saged napa nggih Pak, tongkat estafetipun ada, ngoten. Ora luput saka Kekudanganipun. udangan, ora mrutut saka gendongan. Nggih, nggih, nggih. Beda karo cak gluduk iki. Dipun Gluduke apa anu nurun bapake blas ora. lho. Panjenengan sing pirsa to, Mas? Lek mari mesti maido kancane. Mbok eling lek gering ngono kae. Mak nyukur ngene. Sopo lho? Sampean lho. Etok-etok aku. Mula diaturke apa, Mbak? Jenengan sama Bapak. Ayo. Mbak Tatin. Poso saya gudi lho ini. Lah, poso ta bendino mangan bengi lho Mas, dadine bar maem turu mangan turu. Saya enggak mangan sego ya, Om ya. Mangan bengi ya, kowe. Maksud Tak ceritani kata dokter, wong iki ora oleh mangan bengi. Lah Terus? apa? Mangan bengi rokok itu tidak boleh. Makan itu yang baik pagi sedikit ya, sarapan titik, kok jam 10 11 itu makan. Penggilingan bekerja sampai maghrib. Mula bengi aja ngamangan. Rungokno omongane sing bar loro iki ngono kuwi. Dadi lek aku sehat kok bengi mangan ora apa-apa aku ya. Kowe iki ngawur ae. Masun ki alhamdulillah sawise dipun paringi tausiah para gus-gus mari. Maune perokok berat lho. Iya. Mas ini perokok berat begitu dikon donga saiki mandek Mas. Mandek sing mau wisan. Dongane tetep mandek, rokoke terus. Gudul. Ayo. Ya. Weh, alhamdulillah. Loh, Bapak itu lho. Oh, iya. Pak Heru, Bandul Pak Heru. Tanggapan bengi iki iso nggo jajan nggo pos Riyo. Kowe iki ora ngono. Matur nuwun aku. Lho sing nanggap Pak Heru matur suwun sampean lho. Lah ya sing nulungi duit aku. Tapi kan saka pundi pusate? Lho, kok Pak Heru Lah, nggih. zaman corona biyen kae duwite stantekne. Iki sing bayare aku dhewe kowe ngono lho. Wis entek e. Dadi matur nuwun aku. Wis entek. Wis entek ya. Kowe iki apa ora ngerti to? Domeng wis entek kenden. Sangke iki ki wis apik iso balik kabeh. Iki enek sing rung balik. Apa? Gayore sing sebelahke sik kadol rung iso nebus. Kira rung iso nebus mergo kae kejebak corona. Wong kuwi kena gaya nyerak nutut to. Kok iso aku gadene gayor iki lho. Mula asmanipun Bapak Heru. Bapak Heru itu ada 4 abjad. Iki lah awake dhewe wong papat to iki. Ya. Bapak Heru. Hai. Aku sampean, R Yutatin, U-nya terakhir Elisa. Ayo, Per huruf. Oh, nggih no, ngoten. Adil to, Pak? He, ndak he. Ha! Ha, Pak. Dalang sisi ra ngrungokne kok jero, dalang kopon sisi. Ha, Yo mangi rapat abjad, abjad ki huruf. Rungokno. Lek he iki suku kata. Ya. Ngengkel. Aku tak ngrungokne kon jero jaman tadi ora budeng iki karo ngono. Poso. Iki lho tak omong iki lho. Wis dione 4 abjad kok ya per huruf to. Iya. Lek he iki per suku kata.
Ngengkel. He. Iki suku kata. Kowe abjad ki satu huruf. Ganjingane dhewe. Tak omongi, iki persuku kata. Nggih. Abjad. Diomongi per huruf abjad lho. Kok kopon. Poso ki ngepos rasa. Tapi nek ngengkel ngene iki yo bingung aku. Ya poso nggon tutuke, poso nggon atine. Wis diomongi per abjad kok ngengkel per suku kata iki lho. Lenesu Pak Heru iki. Ya ting nih. Lho Pak Heru nek nesu malah maringi, Mas. Iya, nyebek kok. Bareng waras kok pegel nih ngono siji. Sampai ini cilik digedheke gede dindet. Sama sapa? Karo Aku cilik digedhekne bareng gede nek. Loh. Maksudnya ki sampean biyen ki dipangku Mas Gon. Dipangku apa purul aku masamu ki? Pikir lho, kula ki Rumah samu ngerti karo anu. Ngomong sing cetha lho. Masun biyen ki paling ora ya sik trah saka penjaripun Pak Siswanto Harjaswito. RM lho iki. Lah iya RM Bundo. RM Gundul. Bundo. Bakul rumah makan Bandang. Raden Mas Kondo. Nah, RM Raden Mas ngomong sapa? RM ki Raden Mas. Rosokan menungso. Wes Wes lagi apa? Ha itu adalah harapan. Nah, ngono lho. H perabjad H ora he. Ha, Gila nih. wong tuwa kuwi akeh lupute. Luput iki benere ngengkel. Wong tuwa ya akeh salahe, wong tuwa akeh laline. Gawane wong tuwa ki telu. Siji kuping kuwi ora krungu, budek. Sing keloro kuwi pangku. Kowe nyapa malah jelasne ngono. Kowe iki jenenge jelasne ngengkel. kowe iki ngejelokne aku. Jelokne kowe wis ngengkel lho. Iki ben sadar wong tuwa kuwi gawane telu. Siji budek, loro lali, telu nguyuan. Kowe kudu ngerti. Ora tau nguyuh. Mosok. Mosok. Lha kok picek lho delokne lah aku. Oh no. Kene tak jelaske. Hei, Ora ha. gitu. Ha itu adalah harapan ke depan Bapak Heru akan selalu menjunjung tinggi harkat martabat keluarga semuanya. Ini. Tepuk tangan. R. Yo, sabar. Karena ndi? Asmane sinten? Sabar. Heru. Jenenge sapa? R to. Loh. Jenenge sinten? Heru. Lah kok R? Nah, Lek H langsung R terus U. oh, berarti E. Enek. Ya iya enek. Iki sok Kowe lu nyapa to? Sabar, Bro. ngengkel iki. Sabar. Ah, jen. Kaya Ting, ya? kenjingan apa ngono. Diaturi bocah nek lunas ngene iki lho. Yo, R apa? Yo, ayo. Anu. Iki ndek kuket mau kok disebut wae. Gondrong iki gilting iki. Wis to rasa mbok gatgas. R. Ros. Kok R jeng. Kowe pala. Asik karo macotong R. Nulari siapa? Kowe sama nulari. Nulari aku. Kan iki. Iso. Iki saka tembung ekonomi. Ekonomi beliau dari tahun ke tahun insyaallah akan ekor. ekonomi. Lah, pedus ya nomor piro? Bakul nomor. Ekor. Iki ekonomi insyaallah beliaunya ekonomi dari tahun ke tahun insyaallah akan lebih melesat dan meningkat. Amin. R. Tatin. Aku R. Nggih. Ora nyangka ora ngira nek aku bakal ditimbali karo Bapak Heru malam hari ini. Alhamdulillah. Elisa. O. Kok oji? Ya. U kan? U. Muga-muga utuh. Kowe ketoke padha karo dalange kowe. Sabar, tenang dulu, tenang. Gandeng iki omongane angel ndang ditransfer ono ben ngumpul ono. Tenang dulu, tenang, sabar dulu. Iya. Ono. Untungnya gede banget. Untungnya gede banget. Sing gede opo? Untungnya. Untung. Basa Jawane hasilnya. Bati. Aja nyindir iki. Nek iki memang untune gede banget iki. Oh, lek kuwi untune kekeselen itu. Beda. Nah, wis to? Wis tumang Heru. Saiki Sunaryanto per Sukata. Sukata. Su itu adalah supel. Setok kowe nggonmu ngendi to, Dik? Tik urutanmu iki genah to ngulang kalih. Ora kesel mbok. Rene.
Ngendi iki? Ora kesel mbok kon Anu nunggu. ngene. Kowe iku lek bingung, aku ning kene, aku ning kene. Kowe ning ndur salon ngono lho. Nah, aku manut urute mau Kene lho. lali ya. Pripun? Su itu Si adalah sumpel. Supel kuping. layak-layakno dagelan ditira kerasan melu karo iki. Narimo. Ya. Nar ki narimo. Nrimo ing pandum Lah, ya. pinaring saka Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah wong lek gelem nrimo, insyaallah bersyukure gede ditambahi rezekine. Amin amin. Oh, amin. Yan. Urutane 1 2 3. Telu, Yan, Yan. Yan kowe mau wis sunar Ya. ya. Saiki 1 2 3 berarti kowe meneh Yan. Yan lho kowe iki lho ning kene iki lho malah kowe malah kaya bakul lepek ngidah-ngidah. Kowe iki jur wirane Ini lho. wae kok. Kamu tuh mau di mana? Kamu di situ. Aku maunya di situ. Kamu di situ. Aku mau situ. Nanti kamu tak cium loh kamu. Rupamu ciri menje. Ciri matamu. Kok Kok dadak kaya nyium curu. batang. Yan. Yan ki Kowe. apa? Yan. Aku mbok tingano. Yan. Yan apa? Yan. Tuk, Dari kata kowe ngeser sakmene ndak kuat to. lah Kluthuk iki lho. Kowe ngeser sak taten iki ndak kuat. Patu Kowe iki kondange kegawa iki lho. Kegawa aja klitik. sama nih kondang ya kegawa sing nanggap. Iya, tak nek sing nanggap ra kondang bener. Dadi lek sing nanggap tengok-tengok ning wae. Loro nek. Cengkane ane. Kok manggahi iso nyau. Kemelinti. Yan Tatin, Yan. Yan itu dari kata semayan. Jadi ini Bapak Heru itu tidak pernah nyemayani uang sing wis tahu diundang. Janjeni. Berarti padha karo berarti sportif lah. Seperti- tanggung jawab Tanggung konsisten. Toh. Tol. Bentar dulu, mikir dulu, Kok mikir. anggo tol? Tol. Orang anggo L, Sen? Tol lo, mentol, ora mentolo, nek susah. Ora mentolo, nek weru wong susah. Dalah. Iya bisa lah pakai aja itu. Toh ki saka tembung Soi Tol, sogok. tol. Soalnya Sogok. sapa? Sogok. Sapa sing nyogok? Lah kono pengen nyogok tekmu gitu. Anu kok asumsimu ki asumsi sing ora kepenak kok. Elek sing elek kuwi lho, Duk. Aku ngomong so. Kowe karo aku. Somiko sedekah, Sedekah. kulo marofin sedekah tun. Nyatane. Dadi Bapak Heru tu niate sedekah. Apa, Kang? Iya ta? khulu Oke. marofin Ora. sedekahun. Ngerti ra iki? Aku ndak ngerti kowe kok iso ngono lho. Loh, saiki tak takoni. Donga sing langsung diijabahi dening Gusti Allah donga apa? Nah, iki. Donga Heeh, sing sing langsung langsung kelakon, langsung diijabahi Gusti Allah donga apa? Ora sih to aku Sing tak takoni. ndak roh aku. Roh ora sampean? Ndak roh. Donga apa sing langsung diijabahi Gusti Allah? Apa kuwi? Bisa ora kowe? Ora iso. Bisa ora? Ora ngerti. Iso ora? Kabeh Apa? donga iki nggawa proses kok. Doa itu yang selalu langsung diijabahi Gusti Allah. Sing diridhoi Langsung enek. apa kuwi, Mas? Doa makan. Lho. Kok iso, Mas? Lek doa makan. Iya. Allah mabarik lana. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Kan langsung mangan. Sapa sing ngomong? Sapa sing ngomong langsung mangan? Lah, aku lho. Lah sing mbok pangan ra enek saka sapa sing mbok pangan? Lek engko oleh saka Pak Heru langsung mangan aku. Kok sing dipangan ra enek kok arepe pangan kok. Kene tak jare duit ngono kok iso. Iya. Duit Dan meneh. rapi. Iya no ngono. Ya, siap. Coba Mas, jaipongmu kene. Ayo coba. Pelok. Karo iki aku. Apa tembange? Tuh. Pakai yang agak hot toh ya. Apa? 6. Oke. Deg-degan dik. Mas drame ya kene. Deg-degan dik. Yo. Sapa iki sing gendeng aku to? Iya no. Oh piye carane Mas? Masa dodok kaya Yogya alus ramai rada kepiye ngono. Oh, ki mau dingan lho. Ah iya gawe jep iso. Ayo. Ah. Deg-degan dik. Asik. Jajal kae. Gatul, Mak, gatul. Kok gatil dalange iki jan. Kowe kayak lagu ya. Ya, coba. Deg-degan dik. Mosok ngalet. Kuwi jane sinden apa barongsai to? Deg-degan dik. Pancen bojoku kuwi mbiyen laire nyidam nyambik. Aku pangar mangkat enek wong bedel nyambik. Lah, Nyambik niku napa to, Pak? Berarti metune sesuk nyambik. Nyambik iki apa, Pak? Mboten kok iso. Biawak, Ya. biawak. Oh, piye?
deg-degan jantungku deg-degan nalikane aku krungu ora nyono aku ra kecewa apa bener sliramu wis kepisan Iki nganggo joget ora? Iya. Iya. coba Coba klutuk Pak Sun apa? Wah, Mas Ludi Gareng. Mas Rudi. Nggih, Mas Ludi mbak nuwun rawuhipun Mas Ludi. Mas Ludi Gareng. Langsung Oh, ya, disawer alhamdulillah, ya. Monggo diparingi monggo nggih. Monggo. Nek niki mboten sah niki mboten sah. Ah, niki pun gadah napa-napa pun gadah niki. Kowe nyapol kok nusul aku lu nyapol. wis Nyapa bene to kok nusul nyapa to. sampe yo tau dadi nom Nah, Kene nunggu kene. wis rasa Mas ning kono ae Nggih. engko yo dimaklari neh karo Nggih, kono wis ning kono ae nggih wis Mas. Kene lho lungguh kene le. wis ning kono ae Lenggah mriki, Mas. Lek mbok kali gorene wis mbok jaluk separo. Ora nyapol. ngono Siap. Siap. ngono jajali terus ndok yo Teratapan Mas. Teratapan ayo kita Marang Mas. Kau wis mati pegang-pegang. Gantuke telo. Yen wong ayo akeh kulun kita apa. awake dhewe tetep ngene. Iya. Mas sampean kono sik ya, Mas. Mas Ludi, aduh. Sampean kono sik. Nah. Ngono wis. Hati-hati aja Anu karo wong kondang gayane terus dinerokne aku ngene-ngene. Oh, pasti barang-barang nerokne aku lho wisane. Kene lara aku nek masuk. Hati-hati. Gacekane. Aja cetek ya, Mas. Jaluk separuh hati-hati. Ora. Ning yonine padha, Mas. Iya. Basa lenggah ngono yonine padha. Heeh. Biyen nom-nomane Mas Gondrong nalika dhewe taun 2010 ya kaya Mas Gareng ini. Iya. Saiki lak dasare wis sepuh dadi ya kudu nglenggana sing luwih enom. Sopo Iya. sepuh? Lho, Piye tadi kowe kok ngene aku sepas. lho wong iki bakale ngunduri tuwa to, Mas. Ya aja mikir ngono saiki wis enom kabeh akor kowe cek galak-galake wong. Sepuh. Sing sepuh ki sapa Jali? Sing dhewe sepuh ya le. Lah awake dhewe iki Kowe kaya ngene kaya maco. wong sing merening kaya ngene. Merening-merening mbok kelingan ning rumah sakit Isak ngono kae. Ora kok dadak Rono ta? Ah, apa? Nang rumah sakit tadi. oh tak Coklit kok ngendangi aku. Aduh. Lah apa nek dalang sing ngendang dicaleti. Loro tak gawane jero lah kok kon ngijoli dhuwit ta. Wah, ora cetha. Ayo Deli. Dilanjut. Deg-degan. Deg-degan. Hatiku deg-degan. Nalikane aku krungu. Ora ana aturan. Apa bener sliramu wis kepisan.
Iki Mas Gareng sok sampean Mas Gareng. jo. Iki sapa to? Sapa to lali nek wis Sama masa bar lali. Mas Gareng lali. Iki ngono saka ora. Biyen kae wis tau lho lali. Ora sambung-sambungan. Lah kenapa to, Mas? Ya ora sange nangin. Sajae pengin apa piye kaya ngatasi mboten kaya. Kula Masa lali. siraman. Masa lali. Iki ta. Sinden Jogja adalah Paitun lho. Python meneh. Oh Python. Kan dandane cantik-cantik kok ngene Mas Python. aku Tukang tapen Apa? ning selipan lho, selipan. sinden Jogja sapa to? Loro ki kan Jogja semua. Tatin Tolpit. Iki Mbak Tatin, iki Mbak Elisa. Walik, Enten walik, aku. walik, Eh? walik, walik. Walik, Mas. Walik. Iki Oh, Mbak walik. Tatin, iki Mbak Sendur. Mripatmu priksano to. Mripatmu priksano. Dalan nek wis sepuh mek ngono. Hei, ngono. Pripatmu Piye lah awake Kae dhewe. kok ngomongane priksakno mripatmu. Kono dhewe kupinge butuh diperiksane. Oh, aman. Masun iki tengen-tengene wong sak donya ki masun ya. Aku ping Pagatake wangi Mas jenengan. Sehat sing penting mulai sekarang sak teruse. Amin. Wis ora wani ngrokok. Gak, mergo. Gak wani, Mas. Wani ya, Mas? Gak wani, gak wani. Mas, Udut. Mas Kereng, Mas Kereng. Apa? Masun ki sik wis gak ngerokok. Wis gak wani ngerokok. Pancen yo sementara iki isih rung iso tuku. Dadi Kok tanganmu ngonyek ngawur. Iki sambene rena-rena ya. Bapak mau bicara apa, Pak? Pripun Pak Heru, Pak Heru. Oh, menika selamat ulang tahun buat Kang Wayah saka Mas Heru menika kadang kula sepuh. Pripun Mas Heru tembange napa niki mengke? Sudah itu. Pak Heru Pak Heru. menika wes iki the best kota Blitar Wong iki menika. anu sing nembang Tole Gareng. Nggih kalih Mbak Sop Tatin, duduk Mbak Lisa. lokal. Oh lokal. Lokal. Nggih. Oh, Gentenan ya, Cek. Nggih, nggih. pancen Anu, pancen batin ben lenggarin. Sing apa jenenge? Oh, uruk sik lho, Dintekne sik, dintekne sik. Lho iki sik to. Jenengan iki mosok ora Sinten krasa. anu Sing misuan. Oh. Mas Heru. Wo anu. Sapa kae? Hani. Nomor 3 koetan ka lho. Susi. Susi. Susi si milik iki weleh-weleh niku to? Nggih. Oh nggih. Sing latah lho. Nggih. Ya, bentek sik nggih, Tapi dintekne sik janda barune. Ya, sing penak. Nggih Mas Heru, siap. Nggih Mas Rudi matur nuwun rawuh. Siap, Mbah Nun. Teratapan. Oh iya. Teratapan. Jantan Ayo kita ngomong. Semarang Mas, kadang biru, Wes wani kadang beda. satu deh maleme minggu wahyu tadi jantung hatiku Menyang Solo Mas, tuku selendang biru. Ojo sembrono, najanan Janda Sampun baru. menika janda baru rom. Alhamdulillah. Anu lho. Mbak Tatin. Cih, Pripun mau? Aja mulai lho. Boten. Oh lha ini Mbak Tatin Langsung nenek. mulai. lajeng napa? Tak gepuki mulai saiki. Mungkin wangsule nggih nyarungi Oke. tancep kayon. siap Mas menika nyuwun pangapunten Nyuwun menika wedal. nyuwun wedal menika wonten sesulih saking Banyu Ing Bapak Heru samangke kajat lan bahwasanya niatipun nggih menika ulang tahunipun Kero. Kang Putra kayakipun Aku sekali mane kaya kumbu Karno mene lho. omong Jare, jare. omong ususe rung tak sehat lho. Ora to kaya. Jare Iki piye maksudnya? anu menika ulang tahun ingkang Anu wayah Mas Heru, ngriki Mas Heru. Nah. Nggih, Nggih, ulang nggih. tahun putune. menika Ulang anu tahun ini. dipun tampi rumiyin mengke kalian Ini hajate gasaran ulang tahun Kang wayah Mas. panjenengan Mas doa riyin kersanipun sembur tutur panjenengan sing mbok ndonga sapa? Mas Gondrong. Kuwi ndongane awake dhewe ra mandi apa kok ndongane wong. Ya sapa ngerti kanggo wong liyan iki ya.
Nini semoro bumi kaki semoro bumi ibu bumi bapak kuasa bapak atam bapak kawas diri aku man bumi puri aku jeneng kapal kasih kapal Udah. Yang terakhir lali rapalan Kuwi dhek nyeluki danyang dindi ra tekan. Danyang dindi ra tekan. Danyang kene kon ngampiri danyang kono barang Tuh kowe lali sing arepno rada banter sing terakhir kali. kowe tak critani kuwi donga tenanan Donga ya tak sing pertama rada jelas, sing terakhir Aku lali. tahu sampetan nggon iki nyeluk danyang sak desa diceluk kabeh. Sitir aku marane bumi puri aku sing ika bakal cika bakal danyang legok ngriki enten lepate le kula nggiyar nek kula nyuwun pangapura. Amin. Ngono terus bar iki digiarke Niat kajatipun. sing ndongani sapa? Panjenengan no. Kowe iso, Duk. Lah, Niki mondok suwi kok ora iso ndongani. Aku ning ngene Aku pon. nek ndonga ora nek suarane. Pon, kula ini mondok lho, aja ngisini-sini kula. Enak, aku pengen roh kowe ndonga. Mondok ning ndi to, Mas? Ning pondok Ramadan iki aku Dalam Nyon sewu niki ulang tahunnya cucu kula nomor setunggal. nggih, Pak nggih. Namine Elden. Nika. Amin. Elden. Mugi-mugi dadi wong sing bejo. Amin, amin, amin. Wong sing bejo sembarange mesti penak. Penak. Nggih. Lek wong suksesnya dhewe mesti nek bejo, tapi bejo mesti sukses. Nggih, amin. Nggih, leres. Lek nek lupute putu kula nyuwun ngapunten. Nggih. Iso dadi aku dadi wong tuwek, lek iso ditutur sing apik, tutur uwur sembur. Iso nglakoni kabeh lek iso salah sijine. Nggih. Ngoten nggih Pak Dalang Rudi. Nggih. Niku aku Kula senes Rudi tanggap. Sampeyan ki pas donga kaya-kaya ketutupan, Mas. Kaya ketutupan ngono. Begitu doang kayak ketutupan terpal. Mbak Elisa, saya dulu pernah di Palu loh. Loh, kok Di Palu saya. Kok betul loro kabeh di Palu? Sukses saya itu dari Palu, dari Sulawesi Tengah. Alhamdulillah. Saya dari Jalan Pramuka dulu. Di Morowali pernah, di Poso pernah. Saya di Parigi pernah. Sing dereng nanti ten Turi. Temu di Pak. Turi. Ting tuh. Ini sampean. Mas. Jenengan kok jadi turi kok. Sing urung dadi teroris. Mbok mboten betul. Tolong Pak Rudi, Pak Anu, Pak Sun. Sun. Jantungane. Anu tak perlu kangge ngulang tahun putunipun Pak Pak Heru. Pak Heru Erden. naminipun Erjen mugi-mugi Elden, Pak. Elden. elegen Elden. Elden mugi-mugi saged lestari widodo kalis ing sambikala menika sedaya mugi angsal berkah pangestunipun Kang Maha Kuwasa lan katambana donga lujeng Amin. dhateng sederek kula sepuh anem sedaya. Saaturan ngaweruhi dumateng sederekipun Keblat sekawan gangsal kang wonten tengah panipun dilujengi panipun sing Elden sageta lestari widodo sageta dados tiyang ingkang sae kados simbahipun menika sedaya mugi angsal berkah pangestunipun Kang Maha Kuwasa lan ketambana donga lujeng saking sederek kula sepuh anem sedaya. Saaturan tasih gadah hajat bali nggih menika ngaweruhi Kakang Kawah Hari-hari sedulur tuwa Kang Madarupa kan lair bareng sedina. Pranipun dipinulujengi anggenipun njagi amongipun si Elden sageta lestari widodo kalis ing sambikala menika sedaya mugi angsal berkah pangestunipun Kang Maha Kuwasa lan katambana donga lujeng saking sederek kula sepuh anem sedaya. Mekaten anggen kula nggiyaraken mbok bilih wonten kekiranipun ingkang Maha Kuwasa ngabulana ingkang dados niat kajatipun Pak Heru nggih. Dongaipun kula nyuwun Pak Budi. Oh nggih. Pak Budi. Iki mang Pak Jani mang jane kon ndungani tapi terus dikajatne ra apa-apa dadi. Pak Budi, Pak Budi. Komplit kajatan. Komplit Bud, mau malah. Bud, dongamu Bud sing donga lek kumarai kae. Sing jelas, Bu. Biyen anu si sampean Kali tak kamplengi kowe. zaman untukmu genep ki jelas iki kita ngawas Bu dongamu iki. Nuwun sewu niki donganipun donga Jawa nggih. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Windu tawa, taun tawa, sasi tawa, dina tawa, jaka tawa,
utawa tawi tawar tinawa mring Hyang Maha Sukti Gusti Allah mujudaken bumi langit telenging bumi ana banyu air jam-jam putih warnanira wadahira tong botol pinangsang seh subakir lasne lengkir ana udan tangis sindung riwet pagebluk lamur ya Elden ratu ning umur terus lali Budi yang Elden ratu ning umur Budi sik lagi kadung serius lho Bud tak ruman tenanan lho kowe kowe ngantek guyon tak protol untung meneh lho kadung serius kadung umur tak kira melengki kanu lho kok apa tuh iki Duk ana sindung riwet pagebluk lamur ya Elden ratu ning umur Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar subhana rabbika rabbil izzati masihun wassalamu ala mursalin alhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Terima kasih ya Bud. Yo lali bareng tebut begitu ngono. Layakno tadi nek ngenane nyalon juru kunci mayite demo iki mau jane malaikat wis seneng arepe dinilai 100 bosong ini lak rugi 50 iki kok nggih anu Bapak itu terusne nembang bismillah pun mugi-mugi ingkang wayah mugi-mugi dados wayah ingkang bejo amin Mas mangga Mas Rudi amin nggih Pak Heru jenengan jan iki wis oleh dipangan ya pun sampun nomo anu tembange kene Mbak pundutane Pak Heru Mbak Susi sing dengaran nggih Udi biasanya rumpi aku perkara nggih rumpi iki rumpimu kere ning nggonku lho rumpi mek sitoke keri nggonmu ora mok balik-balikne di rumah kuwi jane mau arepe gawe rumpi macan kae heeh lah gandeng dalang iki lemeke ya macan akhirnya timbang aku nggih lemek to kamu piye ae lembah Mas Susi iya poso ya niki Susi kathah niki ambek nggih Mas Jun tembangnya apa Nduk? Lagune panjenengan alhamdulillah pinaringan sehat seger waras. Rene numpak apa? Kapal sikil. Iya. Kapal sikil. Kapalan jenenge. Mlaku numpak kapal sikil. Nggih wan celak mriki. Kenal kali Mbak Tati nih kok. Mas Suci, Mas sekolah. Nggih, Bapak. Badal niki ta? Boten. Sampeyan nganjuk ya. rondo niku Pak Gledhuk. Nggih kula gledhuk, Pak. Lah Berjo ki sapa sing Berjo? Boten enten. Sapa? Gledhuk. Anu nyempawon sing berjo sinten lho asline Pak. Kula gledhuk, Pak. Gledhuk iki. Nggih, tembange apa sing ndi? Nek omong rada suwi, Masun rada lapar. Ora kowe. Kae dititati. Ora mungkin dintekne. Engko digo mulih dienggo sahur keluarga. Biasane didahar. Ora cetha ya. Iya. Oh Dewa Tresna. Nggih, Dewa Tresna mawon. Muga-muga Kang Putra utawa Kang Wayah di Elden dadi bocah sing kakung nggih. Kakung dadi bocah sing saleh, sukses kaya bapak kakunge. Allahumma amin. Lagune Dewa Tresna. Kancana Nduk. Kalau warga masyarakat lapor di Legor Jayanipun ono sisi joget oke Laras kawin ya enak apa sus kadang kula ngenteni diko apa ya labuh tresna nanging kaloro sayang aku cinta padamu ora kira yen wis kasep tekamu jebul kowe wis ana sing duwe aku bingung nduk kok ngene dadine tibake nek Mas Budi Janji bersumpah
aduweni sewu cara nduk bakal tak lakoni Mas Kawiji saya rasa tak udangi apa angin teni yen mangkono yo bareng tetunggo hanya nyuwun marang dewa tresno hanya nyuwun marang dewa tresno. Terima kasih anak Rumin. Ki mau kan anu to. Kuwi kok ngrumbul ning kono to Mas niku wong loro. Nggih menghormati to. Mungkin sedaya ngaten lah. Sing ngriken Pak Heru. Ngriken duit lho cah loro ki jenenge sini. Pak Sun. Kula niku santai. Iki Mangsanane niku. Tuk. Sampeyan harus disawer karo kluthuk ra oleh lho Mas. Halo Mas. Kuwi motong rezekine jenengan lho. Pak Heru niku gumun kula. Pripun? Duit kan sak nggon-nggon. Nggih. Lah mung grayi kene ra nek. Kene ra nek. Lah kok bisi aku. Piye Mas? Nyilih 300 ya, Duk. Potong Potonganmu. Bapak obah saobah ke dolar kok iso. Lah wong aku yang munggah ning kono itu karo penjane yo disawer. Sirku tak dumni sinden aku kok sungkan wong disawer kok tak sawerne wong. Ojo malah iki langsung timbang kok disawer gip lah ya susah. Rumacaku. Lho, kuwi penting anggemu. Wis iki. Monggo kula aturi ngunjuk rumiyin Mbak Tatin diunjuk rumiyin. Aja sungkan-sungkan diunjuk rumiyin. Aja sungkan-sungkan. Ning angel lho iki. Biasane angel. Saiki anu iki. Pripun? Nanda karo Nanda karo Hani. Kene. Niki ya Mas. Niki kula atur ning mriko nggih. Kula atur ning mriko. Mas Heru. Kula tak teng mriku nggih. Cintaku Sakanya-kanya padha. Halo. Cahayu sing kanggo lampar pancen super raseku anti alas yen ra petuk sapira cintaku sakanya-kanya padha. Mari durung dapat panjang. Ondal bensin seliter mantanku tak setaker tak hampiri kamu dirasaku tantan mipik rambut tulangan itu ayo gerak kowe lupa penting nganti rusak dapat beru cinta bikin dan boleh kambang campur gombrong dipangan ular potong-potong aja ular kacang pelakone logat-logat rasakan lagi ambung wis to kok ngene diutangi dhuwit nek nggih nyawer, Duk. Duk, Dalem. kowe diutangi dhuwit nek. Dibisik melih kula. pripun Mas Luduk Anu nyilih 100 ya, Duk. Boten, ora. Ngene lho, kowe iki ra ngerti. Kan sampean dulu sering dikasih bapak. Iya. Itu karena wujud bapak itu cinta ke sampean. Kok saiki wakile bapak ya sampean. Iya, Hani, iki Hani. Pertanyaan saking Bapak iki mau. Izin ya. Sampean bulan iki poso apa ora? Pak Heru utang. Puasa. Omahe Pak Heru utang mek kluduk. Diamput, diangkreng kamu. Kuwi gablek. Sampean tak paham lho. Kula iki ndereke jenengan wiwit nun sewu. Pak Heru. Jelas Mas. Pak Heru utang duit aku dinge nyawer. Masun, kula iki ndereke jenengan pirsa to, wiwit biyen budal tanggapan sepeda motor. Terus tuku hijet. Nah iya. Sampai mobil penak kula tau tuku. HRV, Fortuner, Alphard, Foxy, sembarang tau tak tumpaki. Ngantek kula iki waleh sakniku numpak truk ngalor ngidul, Mas. Kuwi lak ming ucapan. Nek lak pek pengen anu tok to kok iso. Pak Heru, badhe wonten pertanyaan. Iya coba. Saman mikmu coba. Pak Heru iki mbisik aku nun sewu izin ya. Nggih. Saman seneng ra bengi iki ditimbali Pak Heru wayangan di bulan puasa ini suka ya? Suka remen Suka ya, senang ya. Amin. Saman poso to? Puasa. Poso, Pak. Barokah. Oh no.
Alah malah kaya kontol alun-alun. Pak Heru kan daleme ndi Moro. Nggih, nggih. Iki kan pasar manuk. Betul. Kita delok lek mawakmu mlakune kaya Mlakune ngono kaya apa, Mas? Iku cara manukno kaya manuk kacer awak. Kok kacer? Iya, Kuwi. manuk kacer ki lek isu Lokal apa poci? Lokal apa poci? lokal. Lokal. Dadi sok kalau ki ngocehe banter, lek isuk seneng adus, lek wis itu si pencilaan ngene iki. Nah iya apik. Cara manukno kacer awak. Kacer. Jajal dok ke mlaku safety. Kowe lek nanda cara manuk uwuk. Malu ki to iki. Apa to Iki cara manukno wis beda nek iki. Apa, Mas Lutu? Iki punglor boto. Oh, teler kae. Teler lek gelem ngoceh Nggih, nggih. kuwi men Wis ora nyawang, ora nyantengen. tapi lek obo macet menenge ramum. Stres. Stres. Oh. Iki lek obo nesu karo bojone meneng ra gelem jak omongan. Wis mengkurep tok. Mangkrup tok ngono kuwi. Cara manuk ngono kuwi. Iya iya iya. Lek loro iki kenari, Nek iki loro iki. iki labet. Iki kene susi iki. Lek iki cah loro iki beda neh iki. Apa, Mas? Iki manuk nun sewu iki jalak uren. Mangan terus. Mangan terus neleke banter. Pojok dhewe iki. Sinti? Pojok dhewe iki. Perci. Perci iki. Lek iki Elisa. Elisa iki cara manuk beda neh. Apa, Mas? Iki murai batu. Alhamdulillah. Taten. Lek taten ki manuk alun-alun. Apa kuwi? Blekok dadi. Dadi sine mek nelek dadi. Awul wae kok iso. Anu sesene iki, sesene iki. Anu Nanda. Kula. Lho, budi men suaramu. Nggih. Kok ya Kula poso, Mas. urate kok kuwi. Oh seto, bapak ki ora. Kok kula poso urate kok kuwi ya kula poso gundulmu. Bapak ki ngempil sampean usia berapa? Kula 22. Jo. Ya. Kamu usia 22. Dadi kabeh iki penting wis sembah lagi ya. Matane. Wong aku nuli pake kok iso. Sok ben awak yo ngono kuwi. Ora iso ngawur wae. Saiki sing nuntun nenek kok iso. Lagune apa? Rondo kempling, bapak nyuruh rondo kempling. Nggih. Pake ngersaken rondo kempling. Rondo kempling nggih, Pak? Nggih. Siap. Ya, kene wis. Langsung dadekke. Ya. Mas Rudi Garing. Oh, nggih. Anu, badhe membantu. Oh alah, kaya Daryanto lho Mas kuwi. Daryanto sapa ngawur Daryanto Mas Cahyo. Ya. Langgamu Mas. Ndak pundi Mbak Ayu, badhe tindak pundi? Katingaren tindak wae ra numpak taksi. Dewean apa ora wedi? Timbang nganggur kula purun ngancani. Kelarasan Mas alias kebetulan. Ya. Belanjane kata rada kabetan. Yen murun Mas enggal-enggal ngrencangi akan omah mengke
Niki blonjo napa nanda badhe pindah Mas sampeyan napa anyaran awan-awan lunga blojone pasar rejo lawan rondo kakiku sing penting lega semarang mas kebelang penting susu melan nadyan rondo dijamin komplek Krono iki ya acarane acara budaya. Iya. Budaya di bulan Ramadan. Iya. Mulai ya tetep awake dhewe menyesuaikan berdampingan dengan bulan Ramadan. Ya bener, ya pancen siki siji gawe loro gawe, sing sepisan iki ya mujudke syukur marang Gusti kang adojaken Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ya kuwi ingkang wayah saka nyipun Bapak Heru Torong. Muga-muga dadi satriya sing migunani tumparing nusa bangsa lan agama. Alhamdulillah amin. Satu lagu lagi. Oke, Bos. Kaya MC. Kaya MC. Modele kaya nyiarke apa kae bingung. Satu lagu lagi. Bebeke runtung-runtung. Nangis sajroning atiku Ika nalikane aku ninggalku ya siramu rasa aku kudu sampai karo sapa nasuwun satu lagi Master Mendem. oh ya satu lagi Mister Mendem dari Mayura. Oke siap ya iki piweling bahwasanya di bulan Ramadan ini lagunya Mister Mendem. Mister Mendem ngepaske hawa arah ini ya Master Mendem. satu lagu lagi kayak sama Mas Mulduk. Oke. Ya. Ora tak kakak penting sesuk tuku berat. Ora tak anggap penting anak bodo waret. Aja muna-muni tuturi kaya buyai.
ngomongke lelakonku pancene bener kandamu mantem aku ing rusak awakku Yenes mari kanca-kancane tapi seger janji yen menjadi tinggal selamat tinggal kancaku lereng nonggal aduh makno kuat mendem kowe ora kumat Assalamualaikum. Astagfirullahaladzim. Siapa iki? Mas Jo Kluthuk. Iki anu lagi Ustaz Klitik lagi. Sampean pun kula kandhani pun ngombe-ngombe, jamane pun jaman tuwa, jenengan wis saya tuwa, arepe diparake ngendi? Kulun nafsi dail qatul maut, wong sing kedunungan napas besok kajemput dening maut. Kowe nyapa kok ngombe ngopo? Sapa ya apa nukokne aku? Lho, wong aku tuku dhewe. senajan to sampean tuku dhewe ning sing rusak ya sampean-sampean dhewe, ning dampake ning gone keluargamu dhewe. Mesakno bojomu, aja omben-ombenan. Iki ngono minuman setan. Nek iki mbok ombe terus setane ngombe apa? Nuturi aku apa wis keluargamu wis supaya jenenge sempurna. Astagfirullahaladzim. Manusia punya masalah, Allah punya solusi. Manusia punya kendala, Allah punya kendali. Fafiru ilallah, dibalekne karo Allah. Nyapo sampean kok ngombe nyapo? Enak kurang jajane. Lho ngomong doae sampean. Ora iki banyu putih kok ora. Astagfirullahaladzim. Boleh piye? Astagfirullahaladzim. Urun 50 ya. Ora iso. Ayo berhenti. Berhenti minum. Lagi berhenti. Saya arahkan para alim ulama nate ngendikan sapa wonge sing bisa nyingkri pekat penyakit masyarakat uripe bakal manfaat. Gandula sarunge yai. Ndenge tak gandul lah kok sarunge melorot yaine ra kathok. Eleh lambemu. Kok iso. Kalau ombe gak bener kecing. Ayo. Kalau ombe kayak itu. Assalamualaikum. Assalamualaikum Pak Dalang. Waalaikumsalam. Oh, yai tuwek. Dalang ki adalah makrifat pemimpin. Baik, dalem. Aku putune Kaji Ismail. Dulure Gus Idam, kowe ngono. Terus kowe arako sak enakmu, jenengku asline Gus. Turunanku kabeh Gus Nur, Gus Muhammad Saleh, Iki ya Gus asline. Gus Sun Gondrong. Iki asline ya Gus. Apa ya kuwi? Iya Gus. Apa kuwi? Ya Gus ya. Gus apa? Ya Agus iki. Kowe ora ngerti nek aku asli. Ora ngerti urutan. Nek iki asli Gus. Nek aku ora tak duduk-duduk. Nek niki lak iki asli. Yen tinggal ndamel saka pantes to? Pantes. Ndamel sarung ya pantes. Pantes nek adu nyati. Niki sik terah saking Sunan. Nah, Sunandar. Mira. Ngawur ae. Aku rumangsamu biyen yo nyantri kok iso. Sik golek. Ayo, tak terusne. Tak tuturi ngene lho. Jogetmu karo mendak nduk sikile. Jajal. Mendak iki kok ngendi iki mau? Dengkule ditekuk. Ora tak gagas. Ora tak gagas. Sampeyan wae. Astagfirullahaladzim. Sampeyan wae. Aku tak terusne ngaji iki lho kok iso. Aku ngene. Masya Allah. Jangan kamu berbuat gini. Ngene nakal. Lah kowe nakal. Kamu jangan berbuat gini. Sekali-sekali kamu lebih baik gitu. Aku golek ngombe ya ditonton tuh. Nah, ngono lho. Wa ma'akum aina makum. Nah, iki lho. Iki. Aku sama kita tak percaya. Apa kuwi, Bos? Anu.
Tuhan itu selalu bersamamu. Nah kuwi lho. Kowe aja wedi kliru, kowe aja wedi. Kowe diisin karo Gusti Allah. Nah kuwi lho. Aku kok nyapa Mas? Apal mek kuwi tok. Ora tak gagas penting sesuk tuku beras. Ora tak anggap penting anak bojo arep. Aja munamuni nuturi kaya bunyai. Kita wae yen mendem wis rasa dhewe. Selamat tinggal koncoku lereng non dugal. Aduh ngano kuat mendem kuwi ora kumat. Satu lagi. Satu lagi. Bahasane iki pangkas satu. Wong lek kuwasa ya. Nggih Mas, bebas. Pemimpin ini bebas kok. Mulai ketoprak aku pemimpin. Nggih, nggih. Sakwise Pak Sis Leres nyekel. nyekel papat nganti bubrak. tayub nyekel. Tuh, iki tahu sapa iki? Sapa ketoprak tahu, sapa wayang wong ya tahu, sapa tari ya tahu. Malah sing terakhir iki sapa rumah sakit dingenane iki. Sik ya. Nggih. Iki manggani kan urung Dewi. Urung jaipong. Dereng-dereng. Jaipong. Nggih, Jadi kuwi ben jaipong. Nggih. Engko terserah engko sing bajing bajingane Mbak Elisa. Sing bajing, sing nembang. Sing nembang bajing. Bajing encat maksudnya. Sing nembang oh. Itu bajingane. Oh iya. Loh, aja salah lho. Maaf. Kata-kata kadang-kadang nun sewu. Bajingan ki kadang-kadang wong ki mikir elek. Tapi sejatine iki bajingan ki sopir napa, Bos? Sopir sikar. Sopir sikar ki bajingan. Iya, Bener. Bajingan iki bahasa Inggris. Sopir sikar. Bajingan iki yit karo her. Yit nganan, her ngiri. Ngono lho. Ki jane bakal rating kita sisi iki. Ora kok. Hai. Kurang ngerti tuh. Bahasane Mas Gondrong ki bahasa Sanskerta lho. Hiti apa? Basa nguk. Hiti apa? Sik tak critani. Sik hiti apa? Itu Hit. nganan. Salah. Loh. Hiti obat nyamuk. Kok hitung nganan itu? Dagelan arep apik-apik tok entahi. Pripun jajal? Basa nguk kuwi basa Inggris. Nggih, Mas. Ngono. Pripun? Nggih. Kowe ngerti bregeteng. Bregeteng Bregeteng sing Belanda. bregeteng sing karo soto. Kalau soto lawe bregeteng. Kayak bergedel kayak. Ngono. Ayo Han. Saya Langsung intro, Nduk. Terus itu tak tahu. Mbak Elisa ya gini. wis per. Introne pripun? Introne ya kok intro saka kendang jaipong lho Le. Kendangnya pripun? Tur tak delan-delan tak terus delan-delan tak. Per meneng sing itu sing kene. Kuwi jurusan tari tuk. Iya, ro SMKI to biyen. Lah, STKW kok iso Nari joget Rantoyo putra-putri bisa. Jajal blindrong jajal. Jajal kon blindrong jajal. Ayo. Wadeg. Linggo man betul lho. Oh, darane Rok Neko. Saya kok kongkon manut aku gak kok kongkon. Ngono.
Poso blindrong Mas Tengek ngene to. Sin to. Aku lek kok pacake Gatotkaca ngono. Biyen sik gedhi Gatotkaca lek cilik iki Garut Beling. Yo. Nduk. Ngene lho. Lho, ngerti lho, Mbak. Taten Jawa Timur iki. itu Penonton tenang, menang. Ngeten iki penonton iki mulai pun nggawa dhewe-dhewe. Lah iya tenang wong satu lagu lagi. Oh, kamu di situ nembang. Oke. Oke, sewengi wase lakoni satu lagu lagi. Arang lho poso wayangan iki. Arang nopo? Poso medhi wayangan lho. Nggih. Satu lagu lagi. Karepku iki kok. Iya, Mas. Pak Harus mulai to. Pak Harus balik. Sinten jare poso arang wayangan? Niki seminggu ping 3 wayangan terus kok mangsane. Wong sugih ngono. Sampeyan sak ngenteni sing nanggap. Lah niki Mas Rudi iki wayangan dhewe. Sampeyan ki yo ngisin-ngisini. Iki Mas nggih. Karo Rudi. Ayo, Karo Rudi bocah sing tak tresnani. dah alah enek wonge ngono, biyen wis langon ku. Tau takon nglakoni ning dhuwur langitan dhewe. Ya. Yo, Han. Toto ditakno tak ndelan-ndelan lho tak terus ditakno tak ketakno tak. Kendangane penak apa to, Pel? sing muni iki lho kaset buri lho. Satu lagu lagi ya. Awas siap. Piye? Bajingane. Iya bajingane. Bajing loncat ke atas tenan, aduh abdi lapan narosan dana bajing loncat ke atas tenan, aduh ya abdi lapan narosan putih sangka sarira belas bisa aku atos dan atasan atos api pakai tapi asli pakai api aduh ya pakai api
Kudu satu lagu lagi. Satu lagu lagi. Kok goro-goro. Kadung satu seneng lagu lagi. Kok ajenge bacut nih. Satu lagu lagi. Sampun ya, Mas? Nggih, Mas.